yunajia ahadan minkum amalu di bulan balen niku kira-kira. La yunajia ahadan minkum amalu. Ojo sampai awake dhewe iki ngandalno ngamal ibadahe awake dhewe. Mergo sing iso nyelametno awake dhewe iku duduk ngamale awake dhewe, tapi sing iso nyelametno awake dhewe iku rahmate Gusti Allah. Lah supaya awake dhewe entuk rahmate Gusti Allah, ketika melakukan amal ibadah kudu sing bener sesuai dengan aturan-aturan. Nah, supaya untuk rahmati Gusti Allah. Mergo sing nglebokno swarga awake dhewe iki sok ben krana rahmati Gusti Allah, ora amale awake dhewe. Ora mergo awake dhewe sregep ngaji, ora mergo awake dhewe iki sregep ibadah, ora mergo awake dhewe sregep sedekah, ora mergo awake dhewe tiap taun ngetokno zakat. Tapi sing iso ndadekno awake dhewe mlebu swarga iku krana untuk rahmati Gusti Allah. Krana untuk rahmati Gusti Allah. Bolak-balik tak kandakno seperti layaknya santri. Santri pinter-pinter ku akeh nang pondok sak pirang-pirang. Tapi urung mesti dhek dadi kiai. Urung mesti dhek dadi ustaz. Karena yang menjadikan kita menjadi kiai, sing dadekno wong iku dadi kiai, iku duduk kepinterane. Tapi sing dadekno Gusti Allah, mergo wong iku entuk rahmate Gusti Allah. Jadi kiai itu duduk tunjukan dari manusia. Kiai itu bukan karena kita pintar. Wong dadi kiai bukan karena dia pintar. Tapi mergo dhek dipilih karo Gusti Allah. Berarti nek wis dipilih karo Gusti Allah, berarti ya dhek istimewa. Nah, ngono lho maksudnya ya. Berarti istimewa. Jadi digambarno kaya iku. Digambarno. La yunajja ahadan minkum amaluhu. Amal tidak menjadi jaminan bagi kita. Amal tidak menjadi jaminan kita selamat. La yunajja ahadan minkum amaluhu. Amal ibadah awake dhewe ora dadi jaminan awake dhewe selamat. Begitu juga santri pinter ora dadi jaminan dhek mulai dadi kiai. Mergo kabeh iku sing ndadekno Gusti Allah. Kabeh iku sing ndadekno Gusti Allah. Sing ndadekno awake dhewe selamat ya Gusti Allah, sing ndadekno santri dadi kiai ku ya Gusti Allah. Ngono. Mane santri ketika ngaji kok pinter, ya ora oleh sombong. Ora oleh sombong. Seperti halnya contoh lagi. Wong pinter ora dadi jaminan dhek uripe sugih. Nah, sekolahe pinter juara siji. Ora dadi jaminan dhek esuk mben sugih. Terus tumpakane Pajero main tingkat 4. Gak dadi jaminan. Lho kadang posisi sugih-sugih malah sing sekolahe goblok-goblok. Ya, sekolahe goblok-goblok. Mergo wong sugih iku biasane ora patek telaten. Ora patek telaten. Ora patek kerasanan. Diluk-diluk ganti penggawean, diluk-diluk ganti penggawean, diluk-diluk ganti penggawean. Mergo rumangsa aku wah iki koyone kurang akeh iki. Ganti kae, wong aku ya iso kae. Nah, menawa kae cocok. Akhire ora kabeh. Lah sing bodho telaten wong. Tetep menang sing telaten. Makanya ketika awake dhewe ngibadah, maca Quran itu enggak Gusti Allah enggak butuh maca
langsung sak jus, rong jus kan. Kita disuruh untuk istiqomah. Mbah sak ayat, rong ayat. Sing penting wong iku istiqomah. Iki iku angen-angen bacul ya. Amal ora iso dadi jaminan awake dhewe slamet. La yunajjiya ahadan minkum amaluhu. Amal ora dadi jaminan awake dhewe slamet. Contohnya akeh ya. Wong pinter ora dadi jaminan sok mben bakal dadi wong sugih. Bakal dadi wong sukses. Wong pinter ngaji ora dadi jaminan mulih-mulih dadi kiai, mulih-mulih dadi mubalek, mulih-mulih pinter ngaji duwe santri wakeh. Iku ora ngono aku ora usah ngaji, ora usah apa-apa, ora bang timbang pinter ora dadi jaminan dadi apa-apa wae. Tak goblok nek wong pinter ora mesti dadi jaminan kok. Apa mereka goblok? Wong pinter ora dadi jaminan sugih, wong pinter ora dadi jaminan dadi apa-apa. Lah apa meneh sing goblok? Tambah plonga-plongo kaya kebo turut-turut ratan. Ikulah perlune wong tua ketika duwe anak dalam tahap-tahap belajar. Iku perlune wong tua ndongakno iku kaya ngono kuwi. Wong tua tirakat iku perlune kaya ngono kuwi. Nak dongane bocah ora mandi, sapa ngerti dongane wong tuane sing mandi. Nak tirakate bocah ora kuat, sing tirakat wong tua, sapa ngerti berkat tirakate wong tua iso kasil dongane mandi. Lho ngono. Dadi kok ora kok mondokno anak, pas mondokno anak terus cul kenul bebas wong tuane ora tau ndongakno. Itu ya keliru. Jadi ketika dua anak belajar, tahap belajar, ibu tingkat SD, tingkat SMP, tingkat SMA, terus mondok, kuliah, itu wong tua tetep ndonga mergo supaya ben diparingi ilmu sing barokah. Supaya ben diparingi ilmu sing barokah. Nah, ilmu barokah kan dadine ya penak bocah.